Dodo Komodi Ingkang Jokowi Pablo Kasimut Ura Tidak Gini Tidak Thank you.
warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrofil mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Rabbi salli sadri wa yassir li amri wa la taj'al min lisani yafqahu qawli. Yunjamu Yuhadana Zanibun Qara Binisul Al-Jisukum Surwa Inggan Kasubatan Inggan Satu Inna Pekin Yuhadana Zanibun Bapak Wakil Bupati Kabupaten Bantul Panjenengan pun Bapak Joko Purnomo utawi ingkang minangka Duta Sanipun Imadang Sanipun Bapak Undo Kabudayan Kabupaten Bantul utawi ingkang minangka Duta Sanipun ingkang mulya Kementerian Sanipun Bapak Kepala Dinas Pariwisata Kabupaten Bantul ingkang kula hormati Kementerian Sanipun Bapak Pelayu Kapanewon Serandakan Panjenenganipun Bapak Sarjiman SIP MIP ingkang kula hormati Kemandangan Sanipun Bapak Kapolsek Polsek Seradaan ingkang kula hormati. Kemandangan Sanipun Bapak Kanramil Kuramil Kapaliwon Seradakan ingkang kula hormati. Kemandangan Sanipun Bapak Kepala Puskesmas Kapaliwon Seradaan ingkang kula hormati. Kemandangan Sanipun Bapak Lurah Lurah Desa Trimurti Panjenenganipun Bapak Agus Purwoko ingkang kula hormati. Kemandangan Sanipun Bapak Ketua Kelurahan Budoyo Panjenenganipun Bapak Heri Purwanto ingkang kula hormati. Kemandangan Sanipun Pendamping Budaya Panjenenganipun Bapak Purwanto utawi ingkang mewakili ingkang kula hormati. Kemandangan Sanipun Bapak Guru Persetuan Kawanan Sumati ingkang kula hormati. Kemandangan Sanipun Bapak Pok Diat LPMK Lompati ingkang kula hormati. Kemandangan Sanipun Bapak Ketua RT RT Sanggosok Kandel Tunggi RT Sanggosok Itu ingkang kula hormati. Serung Rambah Kemandang Sagung Para Pimpinan Sekutus Kaya yang kami mengatakan kepada Bapak Menteri dan para pimpinan wadah yang kesempatan siang minggu guru yang mengkapi isi direnakan lampai pun mapak kuto prasojo angga ini pun badai kira wadah kesempatan siang minggu anak yang sadar ini pun kalau berdekatan memegang utara ancur yang kalah pasang nanti bareng pura yang memberi sistem berbang sangi memberi sangi pinangi kata suhu kilang pun
sorobot tempat bersuci, tanda menjadikan puji balasan syukur. Kematang sebelasan pun puji Allah SWT. Yang sakit belasan pun, sampun panahkan kematang pulau panjangan suri. Pari pun nikmat, ingin Allah nikmat kabungan, nikmat kesadaran, lalu nikmat kesempatan. Dan kalau sakit dari, menggampang menimbul sakit sepanjang dia. Kirap, kudol prasojo, lalu dijamasan. Kudol prasojo, kabupaten berduhan, kamanlas lompati. Karena ada sebuah nikmat ingin sampul kabarnya dan matang pulau panjang suri. Wajib antara sesuatu sukun kanji. Bismillahirrahmanirrahim.
Rabbana la tuhanna innaka anta al-ghaniyyun wa tu'alaina innaka antal tawwabur wa sallallahu 'ala sayyidina Muhammadin wa 'ala alihi wa sahbihi wa sallam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sini aja kamu, kamu sini aku tak ke sana. Kau ngapa? Kayak metu ya? Aku udah malah mau masuk. Yep.
Kamu tuh di ujungnya paling sana dulu pas penggoan itu. Agak cepat ya. Thank you.
Thank you.
Thank you.
Laksono sak mangke kabur wakan. Kalengan kuniku bergodo ingkeng kepareng ngarak kudo prasojo miwah satawis sarono ingkeng kinaryo ngadani titilaksono jama suci kudo prasojo. Thank you.
Kudu prasojo tumuli kaboyong kanggahken wonten ing sasana jamas suci. Tumuli kalajengaken kepareng para kenya ingkang ngasta wujuding banyu pitu. Kepareng tumuli kaluntakaken wonten ing bokor kang sumedya. Semoga lamun kacandra pindhane cetunduk sekar puspa warna. Pitu duwe kang akarya gesang banyu kinarya pralampita linambarang wening ing penggalih warga kampung Paten tok ingkang kapisan winastan Eko Jati sejatining manungsa kadawan among manembah mring Gusti kang akarya jagat kang nomer loro winastan to duwiroso gelaring jagat ana bungah ana susah ana awan ana bengi tukang katelu katondra winastan tri manunggal manunggaling cipta rasa mewah karsa tukang kapapat kacandra wujuding tuk catur jiwa kang hamengku amarah alamah supiah mewah mutmainah tukang nomer ponco winastan ponco laksito kibat papat limo pancer pralampita ngalor ngidul ngetan ulon para warga nginiro ngupaya buka wastra tansah jinangkung pring bobong akoson wah ibu pertiwi tok
kang kaenem winastan sat wiji mulya. Kinarya wijining kamulyaning agesang warga masyarakat ing Kampung Paten wonten kang pungkasan winastan to sapta lokabaka. Alam kelanggengan winastan langit sapitu. Dinaso papaning pungkasan jagat pinilih para kenya kang dereng palakrami mumpuni kardiyatul manembahing pring Gusti kang maha suci kalajengaken wujuding sarana mewah warana gunungan wujuding gunungan dumadi saking gunungan wadon kalayan gunungan lanang gunungan wadon mapan ing sisih kiwa gunungan lanang mapan sisih tengah kinarya pungkasan wujuding jodhan pepak ing sarana kinarya sarana jamah suci kudu prasaja rikalenggan punika cinarito antut runtut para warga datan nilar suba sita mewah tata trapsilo kepar ngerika lenggan punika bebasan jejel riyel kataing para warga ingkang samya kepareng hangiring wujuding sarana mewah warana rikalenggan punika ugi sampun siaga ing karya para bapak ingkang minggah wonten ing sasana budaya kepareng andereki titilaksana kembul gendhiri wasna paripurna titilaksana jamasan suci kudu prasaja sakuta minulya wis paripurna kepareng kalenggahaken wonten ing sasana pinanci wujuding kudu prasaja gunungan loro cacahe jodhan kinarya sarana mewah warana ing kinarya sarana jamasan suci kanwaten kawula nuwun ungeling ketawan puspa warna enggal kasebut nun sumangga. Tumuli kalajengaken nenggih samektanipun kadang-kadang budaya jadilan mewah sawetawis para warga ingkang
kasuwun lenggah wonten ing sasana Pinanci ganjur warga ing kampung Patet. Sumalun dados tumuli kasuwun lenggah wonten ing sasana Pinanci sedaya warga kampung Patet bebasane ganjur sedaya warga. Budaya kang kinarya jangkeping acara kuda prasaja rikan-rikan punika ing sak mangke kinarya sarana jejogetan kadang-kadang budaya jadilan wonten ing kampung Patet. Tumabati joro ingkang salajengipun nggih pangandikan saking Sekretaris Kunda Kabudayan kalimkaten wekdal sak cekapipun kawula aturaken sumuh katur. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam kawilujengan, Hong Swastiastu, Namo Buddhaya, salam kebajikan, rahayu, salam budaya, lestari budayaku. Ingkang satuhu kinabekten para sesepuh, para pepunden wonten ing Kapanewon Serandaan Kalurahan Trimurti, khususipun wonten ing Patet Lopati. Ingkang sangat kinurmatan kadang kula sepuh Pak Panewu, Bapak Sarjiman SIPM Ing, Pak Dan Ramil, Pak Kapolsek Serandaan, ingkang kinurmatan Pak Lurah Trimurti lan jajaran pamong kalurahan, Pak Ketua lan jajaran anggota Bamuskal, tokoh-tokoh seni budaya wonten ing Trimurti, Pak Dodi lan kanca-kanca sedaya, ingkang kinurmatan Pak Dukuh lan bapak-bapak tokoh masyarakat wonten ing Patet, bapak-bapak sedaya paraga seni, para wira pratangga lan ibu waranggana, Pak RT, Pak Pok Giat lan sedaya kemawon ingkang lenggah, Pak Babin Kamtipmas, Pak Babinsa, sedaya kemawon ingkang lenggah ngestreni wonten ing adicara ingkang saestu luhur. Puji syukur kita aturaken kunjuk dumateng Allah Subhanahu wa taala. Awit parangipun nikmat kawilujengan kawidadan kasarasan kegiatan sehingga kita warga Patet, warga Trimurti, warga Serandaan saged sesarengan ngawontenaken lan ngestreni adicara ing saestu luhur nggih menika merti dusun lan sekalian menika wonten kita jamasan kuda prasaja. Salam selawat mugi tansah kunjuk wonten junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam karo putra para sahabat lan para penderek insyaallah kita sedaya ing metu datang sunahipun pidarengan syafaat menika wedal ngantos yaumul akhir. Bapak Ibu sedaya, awit naminipun pemerintah Kabupaten Bantul, Pak Bupati, Pak Wakil Bupati lan jajaran pemerintah Kabupaten Bantul ugi saking Kunda Kabudayan ngaturaken mangayubagya apresiasi penghargaan ingkang luar biasa kalian Patet ingkang hebat sangat. Bapak Ibu, kula bombong ternyuh wiwit mlebet wonten ing kukuban lelatan Trimurti wonten ing Patet menika sampun wonten menapa nggih tandha-tandha bilih wonten ing Patet menika sedaya kegiatan babakan industri kreatif saya menikoing babakan kerajinan bambu. Kulo nembe sepisan menika kulo sampun 56 tahun menika wonten Gepura Krundu menika nembe wonten Patet Pak. Krundu mekaten satunggaling alat angkut napa nggih ingkang saestu nggadahi makna ingkang ageng. Krundu menika dipun tumpangi beban mboten nate sambat
ngeto kiat sangat lan beto menika sepeda menika dipun bantu sangat dening kerondo lan bapak-bapak ibu pedagang sayur keliling menika mesti beto kerondo kanyoto kerondo menika saking paten menika ingkang hebat luar biasa. Gambaraken bilih keseimbangan paten lahir batin dunia akhirat mental material spiritual anggenipun hablu minallah hablu minanas menika saged lumampah kanthi sae dipun lambangaken dening kerondro menika. Salajengipun kerajinan bambu ingkang luar biasa menika menghiasi wontenipun panggung menika. Bambu ingkang saestu sae menika bambu menika serbaguna. Saged kagem kursi, saged kagem hiasan, saged kagem besek, saged kagem tampah tambir kalau sak piturutipun menika saged. Ngelambangaken menawi piantun paten menika serba bisa dan serba guna. Malah menika ugi saking pangarap pengrajin bambu menika saged ndamel alat seni alat budaya yang naminipun kuda. Alhamdulillah kuda semantenipun menika ndenakaken sedaya mboten wonten ingkang nyuwun dipun kombor menika. Lan maskotipun dinten menika nggih menika kuda prasaja. Kuda menika salah satunggaling raja kaya kewan ingkang gagah mongko kiat menika dados simbolipun anggenipun menawi rumiyin menika kagem wonten ing pabaratan. Tegesipun sentosanipun warga paten dipun lambangaken wonten ing kuda ingkang saestu kiat lan rusa menika. Mila sampun trep menawi wonten ing merti dusun menika dipun jamasi tegesipun kekiatan lahir dipun imbangi dening kekiatan batinipun. Lan wonten ing kesempatan menika mugi-mugi merti dusun menika saged mbeta kita ngaturaken raos ingkang syukur awit paringipun nikmat menapa kemawon sayangganipun olah tani tanem tuwuh sedaya sami awoh saged subur makmur saged kagem kacekapaning bugo anggenipun ngingah raja kaya iwen lemu-lemu kados ingkang kagungan nak permanak mugi-mugi mangke saged nderbala lan ugi cekap kagem kabetan gizi ugi saged kagem celengan anggenipun sami dedagangan langkung-langkung industri ingkang dados ikon nggih menika bakmi nuwun sewu senajan nami kondangipun nika miletek ning boten letek Pak menika lek kagem kula nggih tegesipun menika istimewa sangat bakul-bakul bakmi sak bantul niku terangane lek kulak teng Paten niki luar biasa menika nggih Bapak Ibu sedaya merti dusun ugi kagem ngersiki menapa kemawon lan ugi kagem panuwunan mugi-mugi benjang wonten ing Paten langkung sae sak menika lan sak menika langkung sae katimbang wingi. Ugi wontenipun olah budaya, kita ngaturaken panuwun kabimbing tokoh-tokoh budaya ingkang kathah wonten Pak Yoto lan Ibu lan keluarga lan kelompok seni wonten ing Trimurti, Desa Mandiri Budaya Trimurti. Tepuk tangan kagem Pak Lurah lan sedaya warga ing Trimurti. Lan keleres wonten ing serandaan menika Pak Penewu ugi salah satunggaling pecinta lan seniman ingkang hebat kasengkuyung tokoh masyarakat Mas Dodi ugi remen seni sehingga kegiatan seni budaya insya Allah tumbuh kanthi sae. Akhiripun ngunjuk legen kagem dar apem insya Allah pedukuhan Paten adem ayem. Ngunjuk legen pacitanipun sukun mugi-mugi wonten ing Paten tansah guyub rukun. Ngaten Bapak Ibu ing saged dados atur kula mugi kegiatan menika rancak wilujeng saged mbeta makna ingkang sak inggil-inggilipun lan saengga ngurakapi dhateng sedaya warga Paten, warga Trimurti lan warga Serandaan lan Bantul ingkang kita tresnani. Matur nuwun kupat janure tuwa menawi kathah lepat kula estu nyuwun pangapura. Matur nuwun wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam budaya. Iji kaduraken agenge matur nuwun kathah-kathah pangalembana. Muga-muga sesuk terus cair. Ngoten niku.
pangandikan kesalajengipun kasuwun panjenenganipun Bapak Penewu saking Kapanewon sandakan wekdal katur ingkang winantu ing pakurmatan panjenenganipun Bapak Sarjiman SIP. Sumugo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrofil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi washabihi ajmain amma ba'du. Ingkang duginak peten sepuh binisepuh wonten ing telatah pedukuhan Paten Trimurti Serandaan, ingkang kula hormati Bapak Kepala Dinas Kebudayaan utawi Kundo Kabudayan ing titi wanci menika dipun rawuhi Bapak Sekretaris Dinas Roko Mas Slamet Pamuji. Ingkang dugi kinurmatan ugi Bapak Kapolsek Pak Dan Ramil dalam salintas sektor ingkang sampun lenggah wonten ing papan menika, Pak Lurah Trimurti dalasan Suyo Pamangkelurahan mliginipun dumateng Pak Dukuh Lopati Paten Pak Dukuh Enggal. Alhamdulillah dinten menika sangat mongkok saged ndereki kegiatan merti dusun wonten ing Paten Lopati Trimurti Serandaan. Syukur monggo tansah kula panjenengan sami unjukaken dhumateng ngarsa dalam Allah Taala ingkang sampun paring mapinten kanikmatan karahmatan saengga adicara merti dusun Paten Lopati wonten ing titi wanci menika saged lumampah kanthi lancak sae sedayanipun. Alhamdulillah. Saengga atas nami perintah Kapanewon Serandaan estu ngaturaken agung panuwun ingkang sepindah dhumateng Kundo Kabudayan Kabupaten Bantul ingkang sampun memfasilitasi sedaya kegiatan merti dusun wonten ing telatah Kapanewon Serandaan lan titi wanci punika wonten ing pedukuhan Paten Lopati Trimurti Serandaan Bantul. Lan salajengipun ugi ngaturaken agung panuwun dumateng sedaya penggiat budaya wonten ing Kapanewon Serandaan ing titi wanci punika nyengkuyung wontenipun merti dusun wonten ing pedukuhan Paten Lopati inggih menika jamasan Kudo Prasojo. Estu jejering panewu wonten Kapanewon Serandaan dados mongkoking penggalih kula nderek panjenengan sami ing mbok pilih wonten Kapanewon Serandaan sedaya kegiatan budaya saged lumampah kanthi sae nggih sinaosa kula nembe nderekake panjenengan sedaya kirang langkung lumampah kalih taun. Alhamdulillah potensi-potensi budaya wonten ing Kapanewon Serandaan menika saged majeng, saged berkembang, saged dipun persani sayanipun. Lan insyaallah dinten menika wonten ing Paten benjang wonten ing Dedes Proketen benjang mleh wonten ing Nengahan. Sados estu saking pemerintah Kabupaten Bantul memfasilitasi kegiatan budaya kagem merti dusun menika ing pangangkah saking 103 pedukuhan sak Bantul menika sampun kirang langkung kawan dosa pedukuhan ngawontenaken. Saengga Paten ingkang sampun kala wau dipun aturaken saking Bapak Sekretaris Dinas Kebudayaan nedahaken potensi budaya, potensi ekonomi kreatif sedayanipun estu pancen Paten menika pinunjul wonten ing samubarangipun. Tepuk tangan kagem Paten. Jangkepi atur kala wau saking Pak Sekdin ugi ngaturaken setunggaling menapa pantun nggih dados ngunjuk legen pacitane telo nika wau sing kula tingali ten Tampir dusun Paten mugi-mugi tetep kerto raharjo. Alhamdulillah mekaten saingan sedaya atur kula wonten panjenengan agung sami mugi pangasami mugi-mugi sedaya warga Paten tansah pinaringan rahayu lir ing sami kula. Amin matur nuwun arkalam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Katuraken aging panuwun tumuli kalajengaken titi laksana atur riwayat ringkes mewah pandonga katur panjenenganipun Bapak Purwo Sugianto. Sumangga. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrofil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajmain
Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh amma ba'du. Ingkang kinurmatan Bapak Sekdin, Bapak Panewu, ugi Bapak Lurah lan sedaya para rawuh ingkang kula hormati, nuwun sewu kepareng. Kula matur ngengi wontenipun merti dusun wonten ing Kampung Paten. Namung saderengipun selawat lan salam mugi kasahaken dumateng junjungan kita Kanjeng Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sedaya garwa putra sahabat tabi'in lan tabi'it, ugi sedaya perumatipun ingkang derek syariatipun insyaallah ing sak mangke syafaatipun lumeber dumateng kula panjenengan sedaya ngantos yaumul akhir. Amin ya robbal alamin. Para rawuh, sesepuh, pinisepuh, para bapak, ibu-ibu, adik, sedaya masyarakat Kampung Paten lan sak kiwa tengenipun ingkang saged rawuh lenggah wonten ing papan iki, kepareng kula ngaturaken riwayat utawi asal usul kudo prasojo. Merti dusun Kampung Paten taun 2023 kanthi irah-irahan jamasan kudo prasojo. Keparang kuro ngaturakan riwayat kudo prasojo. Arikolo tanggal 11 November 1902 anuju ari utawi dinten Rebu Legi, dusun Lopati pikantuk nugroho saking Gusti ingkang hakarya jagat, wujudipun dumadosing krundu ingkang sepisanan ingkang karipto dining almarhum Bapak Iman Dikarso. Lumakuning wektu dosa warsa sepisan dereng saged mlampah kanthi sae amargi nagari dereng merdika. Lumakuning wektu dosa warsa ingkang kaping kalih ugi dereng saged mlampah kanthi sae. Lumakuning wektu dosa warsa kaping tiga negari dereng tentrem pakaryan dereng saged mlampah. Lumakuning wektu dosa warsa kaping sekawan warga Lopati Paten sampun gumregah nguri-uri wontenipun krondo ingkang kasebat ing ajeng mregut krondo dados ikon pedukuhan Lopati. Sinten kemawon saged ginakaken. Lumakuning wektu dosa warsa kaping gangsal gumreguting warga pemerintah paring pangertosan bab anyam bambu ingkang wekdal menika dipun sebat bambu pangestu.
taun 2003 damel trundu gedhe. Taun 2000 gangsal damel caping Benggolo. Taun 2009 damel jaran gedhe. Ugi jumedule kuda prasojo. Tegesipun kuda menika titian. Prasojo wis ngarani maknane agomo minangka wating panggesangan tumrap manungsa. Supados kita sedaya dumugi papan ingkang sinedya dipun kanthi jamasan ingkang kairing gunungan sak judu kawastanan gunungan lanang lan wadon kasdos dini wausan kalimah sahadat ingkang umalipun asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh. Isinipun gunungan polo gumantung, polo kesimpar, polo kependem ingkang sedaya menika paringipun Gusti. Lajeng karayah para warga kados dene kawula ingkang pados rezeki wonten ingkang angsal kata angsal sekedhe utawi dereng angsal miturut ridhonipun Gusti ingkang hakarya jagat. Mekaten sawetawis babaran jamasan kuda prasaja ingkang sinartan gunungan kekalih lan dipun iring para wadya para warga masyarakat Paten lan sak kiwa tengenipun mugi-mugi Allah paring ridho. Amin amin ya robbal alamin. Kangge jamasi kuda prasaja dumateng ngersanipun Bapak Sekdin kepareng mimpin wontenipun jamasan menika. Kanthi maos selawat sesarengan monggo jamasan dumateng para rawuh sedaya kanthi pakurmatan kani ngeningaken cipta kanthi nyanyiun dumateng arsanipun Gusti Allah mugi Allah paring ridho dumateng kula panjenengan sedaya jamasan kuda prasaja kanthi kaleksanan kanthi wilujeng kepareng kula dherekaken doa langkung rinjen biridhoe tangala sae oleh lahumul fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Hamdan syakirin hamdan imin. Hamdan yafi ni'ma wa yukafi majida. Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi wajhika wa 'azimi syu'tanik. Allahumma firli wa li walidayya warhamhuma kama rabbani shaghira. Allah sabar makrotu ila ruhi Kiai Praglopati Kiai Mangdati Kiai Ageng Buto. Allahumma firlahum barakamhum wa ngabi pakbunganhum wa wasyimat kelahum bi rahmatika ya arkamar rahimin. Rabbana la tu'akhirna inna sina aw atana. Rabbana wala tahmil alaina isra kama kamal tahu ngala ladina min qablina.
Rabbana wala tuhamilna ma la taqata lana bi. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad sholatan tunji nabi amin awali wal afat wa taqdilana jamil hajat wa tutahiruna jamil syai'at wa tarfa'u nabi angin dalal darajat wa tubaliguna asal goyat min khairati fil khayat wa ba'dal mamat. Allahumma inna as'aluka salamatan fi din wa afiyatan fi jasadin wa ziyadatan fil ilmi wa barakatan fi rezeki wa taubatan qabalal maut wa rahmatan indal maut wal maghfirat ba'dal maut. Allahumma hawin ngalai nafi sakaratil maut wa najata min anar wa ngafang indal kisab. Duh Gusti Allah mugi paring dumat paring dumateng kula sedaya kawilujengan, kerukunan, kesehatan, widodo wilujeng fit dunya wal akhirah. Robana atina fit dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa qina adzabannar. Subhana rabbil izzati amma yasifun. Wassalamu alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Ngaten lan monggo dumateng Bapak kaluwun miwiti kanthi selawat lan ing sak mangke badhe kalajengaken budaya kenduri Pak. Nggih. Mekaten kilaf selawat kula nyuwun pangapunten sak cekapipun kula aturaken. Sumangga kepareng kula madhal swasilan badhe mlebet wonten ing rencang-rencang. Matur. Selamat, selamat, selamat jamasan kudo prasojo. Kepareng grayang wujuding cibuk ingkang sarana kinarya jamasi kudo prasojo. Biur pindho siniram tirta wayu sewindi wujuding kudha prasaja ingkang nggan punika paripurna panjenenganipun kalajengaken panjenenganipun Bapak Penewu kapanewon sandakan kan susilo anurogo kepareng jamasi kudo prasojo sinambi ngeringaken cipto wilujang widodo lestari kalajengaken panjenenganipun Bapak Agus Purwoko ST Pangasta Lurah ing Kalurahan Trimurti kapanipun sandhakan nanekung sing Gusti kang karo jagat kalajengaken pangasta saking Polsek sandhakan Kang Susila Anuraga sinambi anggebyur wujuding kudha prasaja sinambi ya nenekung sing Gusti kang karya jagat weninging penggalih ayem-ayem tata titi tentrem gumolong geleng ing griya satemakatu mungkin ing sedyaniro Genyarso jejekaken bali wisma nyatangi baitaning kulawarga Bagyo pungkasanipun panjenenganipun Mas Dodi ingkang sampun kepareng nyekapaken kagem pengawalan dana wonten ing dinas para kadang warga wonten ing kabupaten estu sang aturaken dening panuwun sampun paripurna pramila kasuwun para bapak pangasta tumuli kasuwun lenggah wonten ing sasana ingkang sampun kasumektakaken ungling tawang ladrang selamat tumuli inggal kasuwuk sungguh.
Dumateng ngarsanipun para bapak, para rawuh, kula kepareng kula sampun matur nggih ajeng. Murti Gading utawi Murti Dusun kalajengaken kenduri. Saestu wonten ing dalem menika kepareng kula ngaturaken wujudipun kenduri utawi budaya ingkang wonten Paten. Namung saderengipun anggen kula matur wonten kilaf sorbat nyuwun pangapunten. Para bapak, para ibu, kepareng kula kepareng aturaken utawi ngikraraken wontenipun sedekah kenduri wonten ing dalem menika. Mugi Allah paring ridho. Amargi kula panjenengan sedaya namung pados ridhanipun saking Gusti Allah. Para bapak, sumangga kula aturi midhangetaken utawi ngraosaken menapa ing dados atur kula mbok menawi dangan ing pengadi. Kanthi sedekah kendhiri wonten ing dal menika sampun sumekta wontenipun sedekah kenduri ingkang kangge wontenipun syarat sarana. Nyuwun dumateng ngarsanipun Gusti Allah mugi jamasan kudu prasaja kalaksanan kanthi wilujeng. Ingkang sepisan wonten pisang ayu pralambaning asta nadah kinarya nyuwun ridhonipun Gusti Allah. Kinanten sekar konyoh warna-warni panyuwun won ugi manungso saged nindakaken kewajibanipun piyambak-piyambak minangka kawuraning Gusti. Ingkang angka kalih jenang-jenangan menika kangge memulih kakang kawah adi ari-ari sedaya para masyarakat Kampung Paten lan sak kiwa tengene mugi sageta tetep saged mong kinemong dumateng sedaya warga. Wonten rujak degan apem ketan kola kangge sarana warana nyuwunaken pangapunten dumateng para arwah ingkang dados kewajiban kula panjenengan sedaya. Sedaya panuwun lan panyuwun mugi katampi pisuwanipun kalpunten kaapunten sedaya lepatipun kaparingan ganjaran amal saenipun kapapaken sakmestinipun mangya ayem tentrem. Ugi katentreman saged lumebir dumateng kula panjenengan sedaya masyarakat Kampung Paten lan sak kiwa tengipun minggahipun dhateng kapanewon lan sak lajengipun. Ing sak lajengipun ugi wonten among nggih. Wonten among utawi tumbasan peken kangge memule ingkang ngrenggani dina sasi pasaran taun lan windu. Mugi kula panjenengan sedaya tetep emut wekdal-wekdal utawi papan-papan ingkang badhe kalempak kalampahan saged nindakaken kanthi sae. Kembang wonang waning kanthi eninging manah manungsa saged dumugi ingkang kagayuh. Wonten sekul sekul suci ulam sari ingkang dipun tambahi ingkung lan sak panangu sak panunggalanipun minangka kangge ngatami sepisan kangge ngatami anggen kula sedaya masyarakat Kampung Paten ngawontenaken panyuwunan dinten-dinten kapengker. Mbok menawi wonten setunggal kalih ayat ingkang boten leres Allah paring pangapunten dumateng kula panjenengan. Ing sak lajengipun Allah paring ridho dumateng kula panjenengan sedaya. Sedaya sedekah wilujengan kangge memule kutu-kutu walang atoga ingkang derek saringatipun Kanjeng Nabi Sulaiman ugi minangka
atur syukur dumateng ngarsanipun Gusti Allah. Mugi kula panjenengan pikantuk ridhonipun. Barokahipun mugi kaparingna dumateng kita sedaya. Mekaten anggen kula saged ngikraraken wontenipun sedekah wilujengan wekdal menika. Wonten kilaf salopat kula titah sakwantah. Wonten kilaf nyuwun pangapunten sugeng amriksani sak lajengipun kula akhiri. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dumateng para paraga kenduri kula suwun minggah dhateng panggung. Mugi sedaya ing sakmangke kaparingan kelancaran kawilujengan lan sak lajengipun acara kelaturaken dumateng Bapak pembagi wekdal. Monggo. Para pamirsa, rekalian punika dipun ajengaken titi laksana sedekah ganduri ing sapangge saparipunanipun tumuli kalajengaken pasugatan beksan jadilan klasik dening para ibu-ibu muda saking Kampung Paten sawetawis sinambi nyarantos sawetawis sak mangke. Oke, yuk monggo co sampun paripurna sak mangke sinambi lumampah wontenipun segugure ingkang Bapak Ibu katuran tepuk tangan ingkang meriah Bapak Ibu. Kenduri sampun cekap. Tarek ilang nanti, gue tak gelok-gelok incang-incang. Gue anget. Ono temu diremet-remet. Dicampuri jahe. Ya. Muga-muga para tamu tansah selamat, sak lawase. Amin. Yuk, gini dilekasi baik. Jel, Atul. Eh? Dilekasi baik. Oh, ya. Iya. Ano? Waduh. Caroro. Nanti ya. Tak buka catatan saya ya, Cik Atul. Nah. Sekarang ya nyala tua. Sekarang ya wis rada powel ya. Karo ngenteni le genduren jet. Gek ra dibagi kok. Mbok menawa dibandrem. Propamriksa. Ya. Kagung mewah putri. Hamba soan caos hiburan jadilan wanita paten jadilan wanita paten iya. Ayu ayu pengetan merti dusun Kampung Paten hari puniki. Ah, merti dusun hari puniki. Antamanggorarjo selami-lami nipun. Amin. Sumangga para pamriksa sugeng lenggah kecongen nyomreksani ah.
semanten hatur kula. Ya sing nek kidul ayo karang ya wis tuwa ya diteruske. Sosro bau ing
maes pati kang tinelung triplakara Thank you.
cita-cita anake kula nganti ati besok kapan bisa bali Tarung jar, jan kabru-kabruan ini dong. Anakku babon, pada. Agar gendong ini keturunan itu ya. Harata, gak aman, malah tidur deh aku. Ayo, diungak dul, ya. Dicoba japu. Tambahannya ya jaguku lah, bapak deh. Paman, paman. Apa tawaratan yang dalam uripo ya yang dalam agak wong mati thank you.
Thank you.